salendro. Salendro. Slendro. Salendro. Tak ganti kok. Kuwi ae Mas. Mangga napa? Caping gunung mawon. Jenggleng. Jembeng. Gleng. Jelek aja. Awas ya. Tapi gunung lo ya. Nggih. Ya. Sabira? Oh iya. Saben bengi nyawa Loh, Mas, aku kurang mencolot. Aku kurang mencolot. Walah. Entenan aku pas mencolot. Kowe ku piye? Apik ya? Men. Delok enta ya Allah. Kendange karo awake gedinan kendange. Iya apa ora? Kendange piye? Kowe nek jamuk yange. Yange sapa yange? Oh, Apa lo gene dikek histori? Makan durian guys ngono. dudu duren. Cempedak. Ya lu wong ngono to, mesra karo pasangane. Ya lu wong cah eneme ngono ya ora apa-apa ya, Dik ya. Aku ora Mesra karo pacare lho sampeyan karo Mesra piye wong aku mbiyen iki grup yokan kok. Iki nggih mesra lho karo nganu Karo wanitane. Wanitane tapi pitik. Kowe ngewenyek ini sedih. Iya. tak kira mesra karo meleyot. Suwun Mas. Ya. Yen mamajang mong nganggo janur kuning Walah ngentut malah. Mas. Apik ya urek kek. Apik wong nek wong nonton kok. Kayak nyapa lho madhep rene. Ndi lho? Kabeh lho. Lho, ah mergo sing tontonane. Tontonane kene kok. Oh iya. Tapi anek sing madhep rono mau. Nguyuh kae. Ora. Tuku pentol. Mburi kene di madhep rene kabeh melu-mesani ning layar lebar di belakang. Oh iya, banyak. layar lebar. Karena di depan gak kamot, Nggih. Enggak muat. gak muat. Matur suwun partisipasinya warga Pacé Kulon. Amin. Monggo. Nyapa? Ngetungi ngene sapa? Rasa cemburu karo yang Sapa ta sapa? iki kok Sarmin Sapa? Sapa ta sing nyekel apa? Sing nyekel apa? Sampeyan iki Khusus kok ganti-ganti jenenge wong to. nek ora iso nabuh mbok mulih wae. Iki Wah. tanggapan Mas, ora ge dolanan Mas. Hah. Pare dudu dolanan. Pare dudu janganan. Nyambut gawe ora dolanan. Heeh. Aku nek sing aku kudu semangat. Duwe nyikmu ya. Nesu iki, nesu. Aku nesu lho Mas. Padha lanange lho Mas. Anggepe apa? Anggep apa Mas? Rene ora saged dolanan. Hah. Dek cilik-cilik cabai rawit lho. Wani mengguri Mas, aja ning kene. Lho, waduh Mengguri ya. Mengguri. Ayo. Walah.
maksudnya pengguri tak kon bayari kopiku. Oh, pesen kopi ta? Pesen kopi. Oh. Bakule ayu, loro iki lho. Sitok semiran. Seneng. Ero wong aku ning kono ya aku. Ayo. Pacita. Hoi! Sarwi. Rapopo wong jek cilik cara kucluk kan gak masalah. Saya menikmati saking penake lek kendang iki lho. Iya. Sing ndang adikku kok. Iki muridku, ya Masa? sing marai aku. Loh, berarti sampean pinter. Lho, saking pintere ngelmuku disesep entek gak iso apa-apa aku. Panas. Panas udan. Udan panas. Ki jare anakne apa ora iki? Iya ya. Jare anakne ya, Mas ya. Iya no. Jarane iki enek kok. Aling-aling. Awas. Tapi Ayo. Ayo, tadi stak-stak yo. Ayo, Aku sih apa sih? sut. Alah ya ya. Yes. Ah, kleru. Oh, kleru. Kleru sorry ya. Sapa sih? Kleru ya aku. Flo. Ayo. Hoi. Bayuk. Nganggo pempes gak apa-apa iki. Hei. Hei. Ape? Makasih. Ning kono lho, kowe iki ganggu wong joget wae. Pokoknya musuh caci cilik iki nek ra gendut terus nangis. Hoi. Iya, iya. Warjo yo. Lah iki lho tunggale wedhus keleke taman. Iki loro ae. Loro. Hey!
dadi lho dadi. Nduk, Dik, niken Salindri. Niken Salindri, Dik. Salindri. Aku duduk niken. Nah, Aku wis sapa? Salindri. Dri. nah iki lho. Dumuni aku duduk Salindri. Aku wis sapa to? Aku Dek. Heh? Aku Dek. Dik Salindri. Dek mau. Kandhane kok. Piye to iki? Lah sampean sinten to? Kok Dumuni jenengku Dek mau. Dik mau. Dik mau mbok yo ngalih sakne Salindri Mbah gur golek dhuwit, Mbah. Sampean Mbah Dik mau. Ngalih to Mbah sakne Ale Salindri. iki tontonan Iki aja tontonan Mbah aja ganggu, Mbah. Gene Mbah sikil lemblaken. Walah, nggo pepes ra mau. Kowe. Tak kira nek ra pepesan. Dik Salindri ngalih nggih, Dik mau. Moh, Ngalih nggih, Mbah. moh. Apa ono syarate? Syaratnya apa, Mbak? Kon ngambung dalange. Mbah Dik mau upama usul liyane dalange pripun? Yo wis jalukno dhuwit. Bapake dalange. Pakane biasane ra tau nggo dhuwit iku Mbah transfer iku. Ya Pak ya. Wis. Mosok enak Kepala iki. sekolahe. Heh, Kepala sekolahe. iki nek jejeg ngekku kok. Malah moro-moro kene kejejeg malah. Pak Marianto. Pak Marianto. Wah, iki kita anu ki. Waduh, Pak. Kiki tapi iki di video anu viral iki kok. Angge nyuwun. Wayang gaib iki kok. Anu, ora wayang gaib. Wayang gaib. Insiden gaib. Oh, sinen gaib. Nyuwun sewu Pak Marianto menika mboten sakne Pak niki, Pak. Tenang, Pak. Ha niki nek sesuk niki saya sekolah saya tanggapan lho, Pak. Nggih. Nah, bener aja. Walah. Saestu, Pak. Nggih. Ayo iki lho. Pundi? Nah, wis kon Walah, ngalih. kowe mbok korupsi nek kepiting tanganmu. Kon ngalih. Tak ijoli ya, Mbah. Moh. Alah, yo. Nah, wis. Iki, Mbah, Wis Mbah. ngalih. Wis Mbah ngalih, Mbah. Ngalih, Mbah. Mbah, saya satu sok Mbah iki lho, Mbah. Wis. Wis ngalih. Wis ngalih. Wis waras. Waras. Wah. Nyapa iki? Nyapa? Hei. Hei. Nyapa? Nyapa sinten, Mbah? Aku Mbah sinten? Sinten, Mbah? Ngalih yo, Mbah. Lah caplokane. Mbah. Kowe caplokane. Ngalih yo iki nggon wayangan ditonton wong akeh. Lek syaratnya apa ben ngalih? Mas Jarno nglembal-lembale dhewe. Ora, jajal ditakoni sik, Dik. Syaratnya njaluk apa? Jaluk apa, Mbak? Ora, syaratnya njaluk napa? Aku iso mari. Heeh. Kudune Pak Marianto ngeki sangu aku. Demit kok jaluk sangu. Demit ki mbok yo enek kembang, menyan, dupa. Mah aku duwe. Wah, niki Pak Marianto niki kula anu lho nggih, mboten tanggal jawab. Pak Marianto, mriki Pak tak kapanane, Pak. Alah monggo. Ya Allah, Ya ampun. abang yo anak abang. Kena, Dik. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, sama nih senari ya. Mari ya, Mbah ya. Kurene. Kena. Pas wakeh kok ya. Pit. Demit kok kena duit. Kena Dik, kena jajal di tes coba jajal, mari ora? Ora mari. Nah, tekon. Nyantek sesuk ngene iki nek ora abang. Jajal, kena. Kilo. Lah, wis mari iki nek iki. Ah, iki lho. Laki iki dalang kok melok kucluk. Dalange nganu to dalange dadi disoteng yuk. Semprot. Karepku yo jalukno ngono lho. Jaluk nih jaluk. Niki wonten niki. Pun, usah kuwatir kali Pak Marianto menika pun piantune kok. Ndak enek isine tapi. Mek
tas. Lu malah catatan Durmo. Ayo dilanjut nih. Gawe Oke, dulu monggo. nih. Ya. Allah ya Allah, aku seneng ngene iki entuk duit sakmene. Ya, akeh kuwi lho karo Asli iki. ya. Enak demoy. Iki mbok tukokno. Nek tiga tuku permen. Mbok tukokne es ngantek nyonyor lambemu kuwi. Kuas yo ora entuk. Oh iya, gak sampean gak matur suwun to mesti kayak duit. Matur suwun nggih Pak Maryanto, sampun nyangoni kula mugi-mugi panjenengan dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Mengke Amin. malih nggih Pak nggih. Ayo. Mulah malih ayo. Matur suwun nggih Pak nggih. Kena nggo bayar sopir. Jane wi nggonanku lho wi mau. Ayo iki lho Mbak kene. Age bayar SPT ku. Kene sekolah gratis ya. Ayo. Natian wadon sarwi Suara sulit. Induk
Iki uga mau antuk kabar saka Disparpo Rabut sing diwakili lumantar pepundhenku Pak Bisa. Ya kuwi perwakilan saka Nganjuk. Oh ya. Iki Raka-Raki iki berhasil menjadi wakil 2 Raka Jawa Timur 2020. Oh ngono. Iki entuk kabar lumantar WhatsApp. Oh ya. Ya iki Kang Mas Elvan. Oh, iki Kang Mas Nganjuk angkatan 2015. Oh ya. Iki wis berhasil menjadi wakil 2 Raka ning Jawa Timur, tingkat provinsi. Tahun 2020 hebat luar biasa. Dasare ya patut dibanggakan. Ora mung pemuda-pemuda ning Kabupaten Nganjuk, ning dasare Kabupaten Nganjuk dhewe iki ya wis mulai terangkat wis mulai terangkat. Baik dari sektor pembangunan, baik dari sektor pariwisata, ya iki wis lumadi kanthi becik, lumadi kanthi apik. Oh ngono. Iki sing jenenge proses, terus step by step ya ning pasti. Oh ngono ya, Mak. Ya yang ngetokake dawuhmu ya muga-muga bisa memotivasi para pemuda-pemuda, para bocah nom-noman kang mapan ana ing Kabupaten Nganjuk supaya menggali potensi satemah bisa dadi pemuda sing berprestasi, bisa mengangkat nama Nganjuk supaya lebih maju dan berprestasi, maju dan bermartabat. Ya. Ya, ora usah dadak kesuwen, ya. Ora ngajak kancaku supaya ngancani awake dhewe ning panggung sapa? Sedulurku tuwa saka Blora Mas Lindro. Supaya munggah ana ing pepanggungan ngancani aku. Ngono. Supaya paring ular-ular, ya kuwi ana ing Ambal Warsa. Kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene ulang tahun Mas. Monggo Mas Lindro iringane aja dipleroki bablaske praon. Oh ngono Mak. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Lindro minggah wonten ing pepanggungan. Ya. Mas Lindro. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih pun biasa di luar. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat pikantuk pangestunipun dulur-dulur warga masyarakat Pace, wabil khususon ibu guru saha bapak kepala sekolah, Bapak Dr. Andes Maryanto. Wis tepang. Lho sampun wong kula asli murid mriki kok. Loh. Ternyata Mas Lindro iki alumni dari SMP Negeri 1 Pace. Leres, kula niki alumni Negeri 1 Pace. Ning kula pindah Blora gak kerasan teng mriki. Lho, sebabe apa? Omongno aja nganti iki mengko kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Nggih, kula mboten kerasan teng SMP niki. Lho, ki padahal sekolah kene sekolah sing unggul lho, sekolah sing berbudi pekerti luhur mencetak para siswa hebat. Nek niku pun percaya sing ora kerasan niku sitok tok kula kok sing gawe aku ora kerasan ning kene. Sing gawe ora kerasan apa? Bu Wiwi. Bu Wiwi ngopo? Galake ra umum niku. Karo demite galak Bu Wiwi kula pindah niku. Bu Wiwi. Nggih. Lah kowe ora ngerti carane. Carane pripun? Nek Bu Wiwi galak iki omongo madula. Madul pripun? Madula karo wong kene nek digalaki karo Bu Wiwi. Anane galak mergo niki unjukane Bu Wiwi angger diwenehi teh ngoten niku tak ombe kula sik ngoten lho. Oh. Kula digalaki ning luar biasa lho. Ngono kuwi madula. Madula pripun? Maksudnya madul wong ngene kene sing warga kene warga SMP Negeri 1 Pace nek digalaki karo Bu Wiwi. Ngomong sinten? Pak Senen. Omong Pak Senen. Dadi mboten usah kula mboten usah. Kula pun mboten wedi kalih Bu Wiwi mergo kula duwe dekengan teng mriki. Dulur duwe dekengan. Nek enek apa-apa mesti madul ning wong kuwi. Madul duwe backingan. Siapakah dia? Pak Hari. Wonge gedhi brengosen kaya Janaka. Bolak-balik takok orange mangan belas kene.
Sapa? Pak Hari. Bolak-balik Mas Lendro nggih balik mara neh. Pun dar dereng Pak Kim bolak-balik niku ning ora menehi. Aja ngono iki bagaimana Mas Lendro suasana pada malam hari ini? Pun kula mboten saged matur napa-napa. Iya. Gumun setahun jembleng serindeng. Ngeten iki lho, sing gawe tolak ukur bangsa Indonesia adalah SMP Negeri 1 Pace. Wonten Laladan Kabupaten Nganjuk ingkang dipun pimpin panjenenganipun Pak Dr. Andes Maryanto. Kepala sekolah. Kepala sekolah. Iya. Atase Negeri 1 wayangan. Wayangan. Ning niki rada kemurahan lho Mbak Cangi. Loh, kok iso kemurahan? Kajate setunggal menika tasyakuran mengeti 50 tahun hari ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace. Betul. Sing kedua, Ya. napa wau? Yang kedua adalah ya kuwi reuni. Reuni. Yang menjadi alumni. Lah niki rak kemurahan to, kajate loro kok didadekne sitok. Kudune Paling enggak iku reuninan ya dhewe, sekolah ya dhewe. Apa iki ku awake dhewe bayarane dobel pripun? Oh iya, heeh. Dadi Cocok. Wah, ya gathuk pripun Pak Hari jenengan seksinipun lho. Mas aku kok. Ngaturke panuwun. Nggih, matur suwun kagem ibu-ibu, bapak-bapak ingkang ngasta wonten SMP Negeri 1 SMP Negeri 1 Pace. Pak Kepala Sekolah Pak ora lali. Kepala Sekolah Pak Maryanto matur suwun Pak. Luar biasa. Pun jenengan paringi rejeki kula rendeng-rendeng. Heeh. Ngene iki sesuk wetengku wis ora tak rimason neh Pak. Wis. Padahal ki usume sepi-sepi tanggapan. Lho, jenengan sepi to? Loh, Kula nyuwun sewu niki wau wonten Laladan Klaten Mas Bagong Darmono wayangan. Wayangan. Ki Bayu Aji wonten Bojonegoro wayangan. Wayangan. Kula tetep mriki. Loh, berarti ngeboti Pak Maryanto. Mboten ngeboti. Ngeboti SMP Negeri 1 Pace. Mboten. Lah ngopo kok sebabnya milih ning kene? Wong ora dijak kono e. Jangan-jangan. Dijak iki ning kene to. Oh, dadi ngendi sing Sing ngejak? ngejak mboten ya. Saking ngene Pak Maryanto ki ngesake karo sampeyan. Nggih. Kok Mas Lendro ki musime sepi tanggapan, ayo dijak kumpul melekan tirakatan bareng ning sekolah SMP Negeri 1 Nah, Pace. niku rak wong ora ngerti kok nek kula niku tiyang berpengalaman, wong kula ni alumni mriki dados bisa menyesuaikan. Bagaimana seniman iku nek sepi ning duwe pemasukan. Lah, iki sing perlu dikaji lebih dalam, Mas. Lho, wong niku pripun? Dadi aja jagakne senimane. Malah ning bagaimana dapat mencari pemasukan di lain pekerjaan seni. nggih nek kula ngene iki nggih sampingan kula. Oh, seniman duwe dadekke sampingan. Ya nggih sampingan nggih nyambut gawe ning akeh winginane. Loh, maksudnya? Wong winginane nyuwun sewu. Kan sasi Februari sepi-sepine. Wah iya sepi-sepine. Dalang dagelan sinden prei. Prei kabeh. Kula panggah iso tuku motor Nmax. Loh, iki sing perlu dikaji lebih dalam. Wong liyane prei, liyane ora enek tanggapan. Kok sampean kok malah tuku motor Nmax iki rezeki kok ngendi? Lho carane no Mas. Carane piye? Wayah rendeng ben sore angger udan kula kecek terus ning arep omah. Dolan terus pokoke kula ngalor ngidul ben masuk angin. Terus Delalah kersane ngalah kula diwenehi lara. lorone apa? Masuk angin kula. Loh. Masuk angin dikeroki jane mari moh kula wong dagelan lara kok trimo dikeroki ditukokne obat toko. Mboten kula. Loh, lah akalmu masuk angin sampean ngopo? Tak gawe ning gone puskesmas. Oh. Puskesmas BPJS gratis nomor 1 AC. Tanggaku kudu tilik, bendina iku wong 3 wong 4 ninggali 50-50. Niliki ningali. Ninggali 50-50. Jane dokter rong dina kon mulih aku moh aku. Moh, Tak gawe 12 dina. 12 dina. Akhire entuk 12 dina mulih bar tanggaku do tilik tak total itu 6.300.000. BPJS bikin pasien jadi sugih. wow. Bayarin ning 100 nomor 1. Pun kula delalah kok res-resen gang 3 dina res-resen. Maune ning gone puskesmas tak undakne. Tak gawe ning gone rumah sakit. Tanggaku tilik numpak bis, numpak truk, enek wong swidak bendina niku wong desa gedhe, seniman kacaku niliki yo ninggali 100, ninggali 50. Bar loro tak total untuk 26 yuta. Sakniki tak tukokno Nmax. Sampean pengen loro apa piye? Apa yo? Untuk Nmax lho, loro. Hah? Loro penak lho. Entuk dhuwit direwangi lara. Penak sing penting rak loro entuk dhuwit. Lah timbang dalang iki kowe diakali pakmu terus. Sik, maksudnya piye? Maksudnya?
Lah kok ora piye? Maksudnya piye? Alah yo. Nyuwun sewu nggih, nyuwun. Maksudnya piye to? Maksudnya jelasno to. Kamu bisa menggelar harus bisa menggulung to. Leres niku kula omongane kula niku lah sampean iki Mas yo sewengi melek dok-dok trek-trek sikilku ngantek pegel gegrem dengken. Paling sesuk kowe rampung dikeki 650. Pon, leres mboten niku. Mulaluk lara wae prospek niku. Terus kula mboten. Berarti pekerjaan utama loro. Lara. Seniman sampingan Lara. pekerjaan utama Lara. Kowe pengen lara ra, Dik? Gak lara. Kowe kok sakne men wajam to, Dik? Wis lara to? Ayo gone rumah sakit ben ditiliki tanggamu. Kok kowe gak rukun karo tanggamu. Mangsaku. Ki tapi luar biasa, Mas. Iki sampean sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace, iki kira sowan ning sekolahan. Sekolahan. Iki tegese temane pendidikan. Leres. Sampean kudu iso ana sesuatu sing mbok pamerne. Lho, wong kula niku nalika sekolahe kula SMP ngeten iki, IPA tak garap. Loh, IPA Tak garap. ilmu pengetahuan alam. IPA tak garap. IPA mbok garap. IPS tak IPS garap. ilmu pengetahuan sosial mbok Tak garap. garap. Heeh, terus Wong IP kowe tak garap. Layano Mas Mudek iki nge-WA aku. Pripun? Karo Slendro ora tak bacoke ndase ngono. Maksude kula garap niki pekerjaane anake kula garap. Saniki nyuwun sewu Mbak. Iya, Sangi. betul. Indonesia itu luar biasa sangat. Indonesia. Khususnya warga Nganjuk sakniki malah wonten wacana nyuwun sewu nggih. Nggih. Wonten wacana niku banyu iso dadi bensin. Banyu iso Dadi dadi bensin. Ha niku mboten mriki. Lah winginane kula nggih pun ngoten. piye Mas? Banyu dadi bensin niku kula pun nglakoni. Loh, wis melakukan uji coba. Mumpun sak wulan wingi malah. Critakno Mas, critakno. Pamerno ning para warga masyarakat SMP Negeri 1 Pace. Nuwun sewu lho, Pak Dr. Andes Marianto mboten ateges niku kula ngguroni panjenengan. S3 loh, S3 beliaunya S3. Ah kula niki Samsung mawon S10 mboten sombong lho kula. Ha niki S10 niki. Lah kok malah berape? Nuwun sewu Pak Marianto, nyadong duka ingkang kathah mboten ateges kula niki ngguroni panjenengan iki mboten ateges kula minteri kalih guru mriki niku mboten. Mboten. Niki bukti otentik bahwa kula niku winginane banyu iso dadi bensin. Carane Piye Mas? sampean niku bakulan banyu, kulaan banyu. Mek ndalah kok galon terus dol duwike nggo tuku bensin. Piye? Mek banyu. Banyu niku lho bakul banyu isi ulang niku. Iya. Sampean dol untuk duit ditukokne bensin. Iku banyu iso dadi bensin. Sik to, aku omongan karo kowe malah puwekok ngono ta aku. Banyu iso dadi bensin. Wong ya sampean iki pekok mboten? ya ora janene ngomongan karo kok malah pekok. Ketok kok. Ketok apa? Ya ketok niku wau. Ya ora kok. Wong sampean iki nek nyoto-nyoto nyuwun sewu lho. Panjenengan menika mahasiswa isi Surakarta. Padha-padha saking Solo. Loh, sampean. Kula guri RRI iki. Guri RRI ning kene guyangan. Ditutup guyangan. Oh, lah RRI. Sing ngarep ditutup sing guri jek. Oh. Bar mriku kok. Bar mriku kula. Nyuwun sewu. Ya. Nek panjenengan nyoto-nyoto pinter, nyoto-nyoto hebat. Iya. Kula takoni nggih. Ya. Sik takon sing angel pisen eman-eman utakku nek mikir. Oh, piye? Iya. Piye? Sampean roh kethek. Loh, ya rono. Sampean roh asu. Loh, rono. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampean apa tau sak bangku karo asu kok roh? Sampean ki kok apal apa sak bangku to sampean niki? Nggih, sekolahe sareng niku to jenengan. Balenono. Asu karo kethek